Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Amma ba'du. Kajian tafsirul Quran menggunakan kitab Tafsirul Jalalain. Kita berada di Suratul Baqarah ayat 275 katanya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumul ladzi yatakhabbathu asy-syaitanu minal mas. Dzalika bi annahum qalu innamal bay'u mislur riba. Al-ayat. Alladzina utawi wong-wong yakuluna kang padha mangan sapa alladzin ar-riba ing riba. Artine ora kok mangan tok ya ngambil, ayak khuzuna tegese mengambil ngono sapa alladzin. Maksudnya yakulun lah biasane kan dipangan. Hu ing ar-riba wa huwa uta ar-riba iku azyadatu nambahi fil muamalah ing dalam transaksi bin nuqudi kran pira-pira uang wal mat'umat lan barang-barang sing dipangan fil qadri ing dalam ukurane awil ajali utawa tempone iku layak umuna ora padha tangi sapa alladzin wing kuburihim tegese tangi sang kubure alladzin besok illa kama yaqumu ai illa qiyaman kecuali kelawan ngadeg kama yaqumu hale kaya utawa kang kaya oleh ngadeg sapa alladzi wong yatakhabbatu kang banteng hu ing alladzi yasra'u tegese banteng hu ing alladzi sapa asyaitonu setan dibanteng setan minal masi saking ketemplokan setan mau ketemplokan setan ya junun maksudnya edan minal masi saking edan sifat edan bihim yang ada pada allazi mau atau sing dhuwur alladzinan sing dhuwur muta'alliqun ayhuwa tegese utawi kama yaqumu iku muta'alliqun gumantung ya bener kama yaqumu iku muta'alliqun gumantung biyaqumuna kelawan lafal yaqumuna. Zalika utai mengkono mau kondisi besok nanti ditangene kubur iku kaya wong sing dibanteng ke setan edan dadi ngadeke kangelan kaya gluyuran ngono. Zalika allazi utai mengkono lah zalika ay zalika allazi tegese utai mengkono lah kondisi iku nazala terjadi apa allazi bihim ing dalam allazin. Kenapa hal itu terjadi pada mereka yang suka bermain riba? Bi annahum kelan sak temene allazin ai bisa babi annahum kelan sebab sak temene allazin iku qalu padha ngucapke sapa allazin punya keyakinan sapa allazin innamal bai'u angin besine utawi dol tinuku iku mislur riba sepadane riba fil jawazi ing dalam kenone. Lah iki jenenge tasbih muakis, tasbih sing diwalik-walik.
Mestinya kan mereka mengatakan innamar riba mislul bay'. Riba kuwi kaya dol tinuku kuwi to. Dol tinuku kan yo ngambil untung, riba ngambil untung padha. Lah kenapa kok dibalikke ning ngene al-bai'u mislu riba ana tasbih muakis ngene kok dol tinuku ne padha karo riba. Iku ana faedah mubalaghah. Banget-bangete padha persis kuwi ngoten. Keyakinane wong Yahudi kados ngoten. Wa hadza utai innamal bai'u mislu riba iku min aksi tasbih masuk jenis tasbih muakis. Lah kenapa kok ndadak melakukan tasbih muakis mubalaghatan krana bangetke pancen halal. Faqala mengendikan sapa Allah taala raddan krana nolak alaihi mengatasi alladzin sing dhuwur mau alladzina yakuna riba mau. Dijawab dening Gusti Allah beda riba karo baik kuwi. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Wa ahallala wis ngalalake sapa Allah al-bai'a jual beli. Wa harrama lan ngaramake sapa Allah ar-riba ing riba. Bismillahirrahmanirrahim. Faman ja'ahu mau'izatun mir rabbih fantaha falahu ma salaf. Faman mengkote sapane wong ja'a wis nekani hu ing man apa mau'izatun pitutur. Balagha tegese tumeka hu ing man apa mau'izatun pitutur mau. Ai wa'dun tegese pitutur. Mir rabbih sang pangerane man fantaha mongko nuli mandek sapa man. An akli tegese saking mangan riba. Sampai kejadian sadurunge piye? Falahu masalah. Falahu mongko iku kedue man ma utawi sesuatu salafa wis lewat apa ma qablan nahyi ing sadurunge larangan. Ai la yustaradu tegese ora ditarik kembali apa minhu. Apa jenenge masalah ora ditarik kembali. Ya wis sing wis lewat wis di ngapura. Wa amruhu utai perkarane. Bismillahirrahmanirrahim. Utawi perkarane man fil afi dan soal di ngapura mau anhu sang masalah iku ilallah maring Gusti Allah. Wis di ngapura dening Gusti Allah. Wa man ada faulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Wa man utai sapane wong ku ada lamun baleni sapa man ai ila akli maring mangan riba sause sana larangan musyabbihan hale menyerupakan sapa man lahu maring riba diserupake bil bai'i kelawan tinuku bil hilli dalam halale wa ulaika maka utai mereka lah man ada iku ashabun nar para pemilik neraka, penghuni neraka. Hum utawi ulaik fiha indal annar iku khalidun bakal abadi kabeh. Yamhaqullahu riba wa yurbis shadaqat. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin asim. Yamhaqu ngilangi sapa Allah, ngilangi menghancurkan utawa ngurangi berkah sapa Allah ar-riba ing riba. Ayang kusu tegese ngurangi sapa Allah ing riba wa yuzhibu lan ngilangi tegese ngilangi ngono sapa Allah.
barokatahu ing berkah riba. Ora ana berkah riba, tapi wayur bis shadaqat lan nambahi nukulke nambahi mengembang biakkan sapa Allah as-shadaqat ing sedekah. Sedekah berkembang biak, riba malah ngilangi barokah. Yazidu tegese nambahi ngono sapa Allah ha ing as-shadaqat. Wa yunmi lan tegese atau wa yunammi lan ngembangake sapa Allah ha ing sedekah. Wa yudha'ifu lan melipat gandakan ngono sapa Allah sawabah ing ganjaran sedekah. Wallahu halate Gusti Allah iku la yuhibbu ora seneng sapa Allah kulla kafarin ing setiap orang yang kufur akeh kufure. Wong sing riba iku sing dolanan riba dianggep wong sing kufur akeh kufure ora bersyukur karo karunia Allah. Bitahririr riba kelan ngalalake riba. Asimin terus sing akeh dosane. Wong sing akeh dosane fajirin tegese wong sing lacut. Bi aklihi sebab mangan riba. Nah, berarti pripun layu hibu bentuke ai yuaqibu bakal nyeksa sapa Allah hu ing kulla kafar mau. Innal ladzina amanu wa 'amilus shalihati wa aqamus sholata wa atuz zakah. Innal ladzina satun wong akeh amanu kang padha beriman sapa alladzin wa 'amilu lan padha ngamal sapa alladzin as-shalihat ing amal-amal sing bagus. Wa aqamu lan padha mendirikan sapa alladzina as-sholata ing salat. Wa atau asalnya terus diteruske wa atawuz zakah. Lan padha aweh ngono sapa alladzin az-zakata ing zakat. Iku lahum iku kedue alladzin karena lahum itu khabar muqaddam ajrum mubtada muakhar. Jumlahnya lahum ajruhum menjadi khabarnya innal ladzin. Iku lahum iku kedue alladzin ajruhum utai ganjarane alladzin inda rabbihim ana sandinge pangerane alladzin wala khaufun lan ora ana kekhawatiran iku maujud alaihim ngatasi alladzin wala hum lan ora ana ta alladzin iku yahzanun padha sedih sapa alladzin. Wong sing beriman amal soleh mendirikan sholat, bayar zakat, tenang maksudnya. Bisa ning akhirat diparingi ketenangan, ora perlu khawatir. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Eling-eling wong akeh aman kang padha beriman sapa alladzin. Ittaqullah utiya sira kabeh ing Gusti Allah. Wazaru lan padha ninggalna sira kabeh. Utsruku tegese ninggalna sapa sira kabeh. Ma ing sesuatu baqiya isih tetep apa menar riba sang riba. Ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh iku mukminin padha beriman. Shadiqin tegese bener-bener fi imanikum ing dalem imanmu. Fa inna min sya'nil mukminin mongko sak temene iku termasuk sifate wong mukmin apa imtisala amrillah patuh maring perintah Allah Ta'ala. Nazalat tumurun lamma tolaba semangsane nuntut sapa ba'du sahabat ba'da nahyi sause ana larangan mau biriban kelan riba kana kang wis ana apa riban iku lahu kedue ba'du sahabat qablu ing dalem sadurunge an-nahyu apa sing temurun fa illam taf'alu dadi pancen dikapokke tenan sing wong apa jenenge riba mau ngantek dibaleni meneh ngantek ditegeske meneh kepada mereka yang pernah melakukan transaksi riba
Fa illam taf'alu mongko lamun ora padha nindakake sapa sira kabeh ma ing perintah umirtum mesti perintah sapa sira kabeh bi iklan ma umirtum mesti perintah sapa kalian bi iklan ma fa'zanu mongko padha ngertiya sapa sira kabeh alamu bi harbin kelawan perang minallahi wa rasulihi berarti merangi saning maring Allah lan rasulihi utawa Allah sing memerangi orang itu artinya Allah banget ora ridho karo wong sing bermain riba mau wa rasulihi lan utusane Allah lakum maring sira kabeh fihi iku ing dalem fa'danu bi harbin minallah tahdidun syadidun utai meden-medeni sing banget lahum kanggo mau alladzina yakuluna riba mau dhuwur mau walamma nazalat transmasane temurun napa ayat mau Pak Zanu biharbin mau walu padha ngucap ngono sapa walu padha ngucap sapa wong-wong ba'du sahabah mestine asale layadaini mbah kenapa nune kok dibuang ngoten layadai ora ana kekuasaan iku maujud kedua tangan maksudnya kekuasaan kami tidak mampu tidak ada kemampuan iku maujud lana kedua kita biharbihi kelawan apa jenenge biharbihi kelawan memerangi riba mau wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum apa wa in tubtum bismillahirrahmanirrahim ya oh niki jawabane la yadai lan nabi harbi wa in tubtum lamun gelem tobat sapa sira kabeh ay raja'atum tegese kembali sapa sira kabeh anhu saking ngedoi riba falakum mongko iku kedue kalian ru'usu amwalikum utai pokok-pokok bondomu ai usulu amwalikum pokok-pokoke bondomu la tazlimuna hale ora padha menzalimi sapa sira kabeh biziyadatin kelan jaluk tambahan wala tuzlamun lan ora padha di zalimi sapa sira kabeh binaqsin kelawan sebab pengurangan mau jadi ya dikembalikan sing kamu tidak menzalimi orang lain dan orang lain tidak merasa dizalimi. Nah, ini kan jadi masalah terus ngeten ketika dulu orang zaman Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam utang piutang itu kan gampang. Biasanya utang sapi, utang unta umur setahun balekno unta besok umur setahun. Utang duit dinar sing sangka emas kembalikan dinar. Uang dirham, uang perak dikembalikan uang perak. Di mana kursnya relatif stabil. Nyaris stabil. Jadi tidak ada gejolak-gejolak yang menimbulkan inflasi segala macam. Itu nggak pada umum saat itu. Ketika ada inflasi bagaimana? Timbul pertanyaan begitu kemudian. Kalau terjadi inflasi bagaimana? Masa tidak diperhitungkan? Mama ada orang pinjam 40 tahun yang lalu. 40 tahun yang lalu pinjam 10.000. 10.000 waktu 40 tahun yang lalu bisa untuk beli sapi misalnya. Pedet lah, sapi kecil misalnya. Yang pedet itu sekarang ini harganya tidak 10.000, 10 juta. Lah kalau dikembalikan 10.000, isone kanggo tuku sego pecel ning ngene Mbak Mutmain Mbak Mutahara
Nah, 10.000 sego pecel nih Mbak Mutahara. Nah itu padahal dulu 10.000 nilainya bisa untuk beli pedet. Yang pedet itu kalau sekarang harganya 10 juta, akankah dikembalikan 10.000 dengan 10.000? Apa itu tidak mendolimi orang yang menghutangi? Kalau dulu zaman Rasulullah sahabat Alhamdulillah itu pakai dinar, dirham, emas dan perak relatif stabil waktu itu. Jadi Ibu Arab 50 tahun, 100 tahun harganya kurang lebih sama. Nah sekarang ini problemnya itu. Problemnya terjadi deflasi pada nilai rupiah. Sing 10.000 dhisik iso kanggo tuku pedet. Sing saiki nilainya pedet itu 10 juta, anak sapi pedet ya. Nah itu sekarang 10.000 untuk daging sak apa? Sak pringkil. Kalau kamu nasi daging menurut kayak dagingnya sak pringkil 10.000. Nasine engko 7.000, 17.000 kan ngono. Karo tahu sak pringkil 10.000. Nah padahal dulu itu bisa untuk beli pedet. Maka apakah tidak perlu dipikirkan supaya dikaitkan dengan la tazlimuna wa la tuzlamun itu, dikaitkan dengan itu supaya tidak menzalimi orang lain dan tidak dizalimi. Nilai itu lah sebagian para ulama di Al-Azhar itu perlu diperhitungkan. Terus kemudian berikutnya lembaga keuangan itu membutuhkan tenaga kerja yang profesional. Kalau dulu orang utang gampang-gampangan wong siji ngatani wong siji utang. Lah saiki koyo perbankan ngatani wong nasabahe ngantek 10.000 nasabahe sampai 20.000. Nah ini membutuhkan tenaga profesional yang harus menghitungnya, membutuhkan komputer, membutuhkan data-data itu. Biaya administrasi. Apa ini tidak diperhitungkan? Dan diambil dari mana biaya administrasi itu? Apakah untuk gaji pegawainya yang profesional itu tadi yang harus itu? Dan juga untuk peralatannya, baik pembelian peralatan sampai kepada perawatannya, pergantian peralatan kalau sudah rusak dan seterusnya, itu diambil dari mana? Di samping nilai inflasi tadi, kenaikan harga itu, biaya itu bagaimana? Nah makanya kalau di Al-Azhar sebagian ulama yang membolehkan itu, mereka menganjurkan untuk kalau pinjam bank itu sebaiknya jangan di bank swasta. Kalau pinjam itu di bank pemerintah saja. Kalau ada kurang lebihnya diniati nyumbang pemerintah. Pemerintah ya kembali nanti uangnya untuk rakyat kan gitu, masuk dengan APBN gitu. Dianjurkannya ke bank pemerintah. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ya di samping kuwi mau, jadi juga bunga jangan terlampau tinggi. Kenapa bunga tidak terlampau tinggi? Tadi bunga itu komponennya jangan terlampau didur-dur ke, tambah biaya ini jangan terlampau banyak. Karena kalau uang aslinya kan tidak ada tambahan kuwi. Menjadi ada kan karena darurah, perlu untuk biaya administrasi, untuk tenaga kerja, dan biaya untuk inflasi tadi, memperhitungkan inflasi. Bayangkan kalau inflasi itu katakanlah setahunnya, kalau sekarang sedikit dok inflasi, paling 5 sampai 7% atau 8%. Kalau dulu inflasi itu bisa sampai 12%. Nah, di sini ini loh kadang-kadang problemnya kalau ketika inflasi tinggi sekali. Nah, belum untuk biaya operasional tadi,
termasuk untuk kertas-kertasnya, untuk segala macam. Yang jadi di satu sisi jangan riba, tapi di satu sisi ya jangan menzalimi dan dizalimi, jangan ada itu. Ngepaske kuwi mau keseimbangan kuwi. Nah, sekarang ini harus dikerjakan secara profesional. Kalau dulu kan gampang-gampangan, jaluk tulung Kang, tolong dicatat ki aku utang mbek si fulan, catat, tulisi. Nah, sekarang kalau nasabah sampai puluhan ribu kan nggak bisa begitu, apalagi nyicilnya sidik-sidik. Nah, terus kemudian ya macam-macam. Catatan itu harus apa, rigid kayak gitu. Nggak mungkin itu kalau tidak profesional, nggak mungkin. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, itulah pertimbangannya. Mulanya APM melihat seperti itu, ya memang saya setuju memang sebaiknya ya usahakan kalau bisa itu bank-bank pemerintah ya. Jadi biar kembalinya misalkan ada naik turunnya itu kembali kepada apa? Kembali kepada kepentingan rakyat itu sendiri. Terus budi wa in tubtum dimo la tazlimuna wa la tuzlamun ya. Wa in kana, sekarang ini bagaimana perilaku seorang kaya terhadap orang miskin yang berhutang. Ada sesuatu yang menarik. Wong ngutangi wong karo wong ngewehi wong, ganjaran ngutangi ora kalah karo ganjaran ngewehi. Nak kamu ngewehi, terkadang wong kuwi butuh, kadang ora. Mbok wehi. Mendene miskin, fakir, ditampa. Tapi nak wong utang dulu, wong utang dahulu, itu biasanya benar-benar dia hajat. Melalui tradisi, ojo utang kanggo foya-foya. Ono wong utang bank, nanti berapa, katakan utang bank 1 miliar. Terus kemudian untuk dagang ming separuh nih tok, 500 juta. Sing 500 kanggo bangun omah karo rabine. Lah, dekne kudu nyicil 1 miliar. Bayangno. Dia harus nyicil 1 miliar sak bungane. Ya. Apalagi yang lebih sampai 10 miliar misalnya. Itu sing kacau itu. Padahal dalam teori ekonomi sebaiknya utang itu untuk usaha investasi jangan lebih dari 40% kalau bisa. Jadi kamu bikin pabrik misalnya ya, senilai 10 miliar mamane. Itu utangmu aja punjul saka 4 miliar sehingga kamu bisa nyicil. 4 miliar itu maksimal. Sebaiknya dalam teori ekonomi itu gitu. Nah, dan saya ini pabriknya 10 miliar, utangmu 20 miliar, sing 10 miliar kanggo rabi meneh karo rumah baru, kanggo kelencer, yo barno mesti bangkrut pabriknya. Paham ndak? Teorine kudune kamu utangmu 4 miliar, pabrikmu senilai 10 miliar. Insyaallah senilai. Utangmu 20 miliar, pabrikmu senilai 10 miliar. Utang ini bang 20. Sing 10 kanggo foya-foya misalnya. Istilahnya ndak toh. Nyicil apa jenenge pokok maupun bungane ora anu. Sekarang kembali lagi. Dulu orang utang kuwi kebanyakan adalah untuk yang bersifat apa? Bukan investasi, sifatnya untuk konsumtif. Wong pikir tenan, kepepet, utang, kok tak bayar nak wis panen ya, nak wis kurma kuwoh. Semacam itu. Kepada mereka
Dadak kurmane kuwi uwohe bajang. Karena kemarau panjang, kekurangan air gitu. Kayak kobong ngono. Jadi sing biasane kurma siji ku bisa menghasilkan pamane patang kintal buah kurma. Wah iki mung metune mung 20 kilo. Kanggo biaya perawatannya kurang. Orang itu kemudian bilang, "Oh, adekne utang kok tak bayaran." Dadak wis jatuh tempo wis wae panen mau kurma. Kurmane seperti itu. Sing biasane patang kintal metune mung 20 kilo tok. Kanggo mangan keluarga wae buah-buahan cukup ora. Terus bilang sama pemilik uang itu yang dia hutang, "Aku jelek tempo ya dibayar tahun ngarep." Ngoten niku. Kalau itu orang itu benar-benar karena tidak mampu, fuqaha mengatakan fanadhiratun ila maisarah, itu hukumnya wajib. Ya wis tak kei wektu engko anu ya panen berikutnya nanti ya. Nunda ngono kuwi wajib. Lah sing repote meneh, tidak boleh ketika penundaan 1 tahun lagi ngono mau njaluk bunga tambahan ra oleh. Ya wes. Ya mau tadi diperhitungkan itu netok maupun nilai-nilai gue netok. Ya, tapi nak utangnya kurma ya gampang dibayar kurma ya. Wa ing kana mau. Wa ing kana waqa'a. Tegese terjadi sapa gharimun wong sing utang. Zu usratin kang duweni kerepotan. Ya mau contohnya kurma kudune satu wit kurma sing gede sing sehat kuwi ngasilke 4 kintal umpamane kuwi 4 kintal kurma dadak iki metune mung 20 tok kanggo biaya perawatan entek durung kanggo makme keluarga durung kok kanggo merawat berikutnya. Fanadhiratun mongko utawi memberikan penantian iku lahu kedue gharim zu usrah. Dia punya hak untuk minta ditunda. Alaikum tegese iku wajib ing atas sekalian. Takhiruhu ta ngakhirake utange zu usrah. Ngakhirake ya wis. Nah nek sebate mau utawa saiki nek kene dipangan bareng ngono ta ya dari kawinan iki lagi usum-usum bareng enak ulun dalika. Apa kuwi nanem buah nanem pari dumadaan pas panen dipangan wereng ya fanadhiratun ila maisaratin tegese maring kemudahan bi fathis sini iki maisarah iki ana sing maca maisarah ana sing maca maisurah. Bismillahirrahmanirrahim. Fanadhiratun mongko utai penantian diberi kesempatan mau. Iku lahu kedue gharib sudah mau. Alaikum iku wajib ing atas sekalian. Takhiru utawi ngakhirake bayare utange gharim sing zu usra. Ila maisarah ditunda sampai dia mampu. Bi fathis sini lah berarti filosofi menghutangi dalam Islam itu adalah filosofi memberikan pertolongan. Kuwi wa dhammiha bi fathis sini halil ana sing maca fathasine wa dhammiha lan dhammahake sin sing dhammahake kuwi qirae Imam Nafi'. Imam Nafi' macane ila maisurah ora maisarah. Maisurah atau maisarah tapi maknanya padha. Ai waqti yusrin tegese wektune kemudahan ya setelah dia nanti diberi kemudahan oleh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anta saddaqu lan utawi yen padha sedekah sapa sira kabeh
bitasdidi hale diwaca tasdid ala idghami ta ing atase ngidgham kita fil asli ing dalam asal fil shadi ing dalam shad wa bitakhfif lan ing atase diwaca ringan ala hazfiha ing atase buang tak mau ai tata sodaku tegese padha sedekah sapa sira kabeh al muksiri ngatasi wong sing ora mampu mau bil ibra'i kelawan bebasake perilaku yang dianjurkan bagi orang yang menghutangi orang yang ternyata ekonominya tidak malah membaik tapi malah jatuh kepada orang yang kaya yang menghutangi orang yang jatuh tadi ada dua perilaku yang dianjurkan. Yang pertama, penundaan hutang. Yes, ditunda setahun neh. Yang kedua, membebaskan bahkan diebrok wis utangku ning awakmu bebas wis. Tak niati sedekah, kamu rasa bayar. Iku istilah itu dalam istilah pakainya namanya ibrok. Membebaskan seseorang dari tanggung jawab hutang. Ibrok bagus sekali dianjurkan. Di samping itu kalau tidak ibrok misalnya, wah ini kok anu kanggo anak-anakku misalnya. Dia tidak ibrok tapi penundaan. Panadhiratun ila mai sarah kena ila mai surah kena. Lah, kalau iso sedekah ibrok wa anta sedekah utahe yen to gawe sedekah sapa sira iku khairun luwih bagus lakum kanggo kalian semua ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh iku ta'lamun padha ngerti sapa sira kabeh anahu ing saktemene anta sedekah iku khairun luwih bagus fa'alu mongko padha nindakno sapa sira kabeh ing khair mau atau anta sedekah mau. Kalau kamu sudah tahu bahwa mengebrokkan lebih bagus, kenapa tidak diebrokkan? Apa toh keistimewaannya seorang kaya yang mau memberikan penundaan tempo waktu, tapi tanpa memberi beban bunga? Yang kedua, membebaskan dari beban hutang. Kuwi keistimewaane apa wong sing kaya ngono? Kuwi memang jadi istimewa orang itu. Menjadi orang istimewa. Karena nanti di antara orang-orang yang waktu ning mahsyar digiring mau menuju hisab, mau hitungan, diperhitungkan amalnya. Kuwi cukup lama itu. Dalam situasi sing ora penak kabeh panase luar biasa. Di tengah orang-orang do kepanasan dan rekoso, ada orang-orang tertentu yang digiring di tempat khusus. Tempat itu di bawah bayang-bayang arsy-Nya Allah. Bayang-bayang arsy-Nya Allah di bawahnya itu kayak ruangan AC, ruangan istimewa. Cara kene VIP. Baikku ning ruangan sing istimewa iki mau terus dekne digiring menuju ning hisab, dilewatkan jalur khusus VIP. Itulah mereka orang kaya yang mau ketika memberikan pinjaman pada orang yang sedang kerepotan, terus ternyata orang kerepotan itu pada jatuh tempo hurung iso bayar, diberi tambahan waktu tanpa beban apa-apa. Masih atau dibebaskan sama sekali dari tanggung jawab bayar hutang. Orang yang kayak gitu, orang kaya itu nanti menjadi VVIP yang mahsyar itu. Hadis ini sahih, fil hadis iku disebut ing dalam hadis. Man utai sapane wong ku andzara lamun memberikan tenggang waktu, sapa man kayak tenggang waktu. Gelem menanti. Dong wis jatuh tempo tapi wong nyatane fakir, ya wis setahun meneh wis. Muksiran ing wong sing utang sing fakir.
sing repot tidak mampu bayar. Awadha'a utawa membebaskan ngono sapa man anhu saya muksir wis utangmu lunas wis. Tapi aja ditambahi karo apa zaman apa Siti Nurbaya ning anakmu wedok tak pek bojo. Zamane sapa jenenge? Datuk Maringgih ya. Bismillahirrahmanirrahim. Awadu utawa membebaskan sapa man anhu sange muksiran mau. Azalla maka bakal ngiyup-ngiyupi hu ing man sapa Allah fi zillihi dalam iyup-iyupane Allah. Rawang riwayatake ya yaumala zilla fi zilli yaumala zilla dalam dina ora ana iyup-iyupan kumujud illa zilluhu kecuali iyup-iyupane Allah. Rawang riwayatake hadis sapa muslimun Imam Muslim. Watakulan padha wedya sapa sira kabeh yauman ing sujining dina. Turja'una kang padha dibalekke sapa sira kabeh. Bil bina'i hal diwaca mabni lil maf'ul, mabni majhul maksudnya turja'un. Kayak kira hafaz ya turja'un nggih. Wattaqu yauman turja'una. Ai turaddun tegese padha dibalekke sapa sira kabeh. Walil fa'il lan bina fa'il mabni maklum maksudnya ana sing maca wattaqu yauman tarji'una ora turja'un tapi tarji'una ai tasiruna tegese dadi nak sing tarji'un maknane ai tasirun padha dadi sapa sira kabeh fihi ing dalem yaum ilallah menuju Allah. Takutlah kamu pada suatu hari nanti di mana kita akan dikembalikan kepada Allah atau kita akan kembali kepada Allah. Ailallah huwa utayaum iku yaumul qiyamah dina kiamah. Lah sing maca tarji'un nak turja'un jumhur kabeh qurra mean kecuali Abi Amrin. Qiraahnya Abi Amrin tarji'un. Jumhur turja'un kabeh termasuk Hafiz mau. Wa utawi yaum iku yaumul qiyamah dina kiamah. Summa tuwaffa nuri diberikan secara sempurna bihi ing dalem yaum mau sapa kullu nafsin setiap awa-awaan ma jazaa ma ing piwalese barang kasabat wis nglakoni sapa kullu nafsin ai amirat tegese nglakoni sapa kullu nafsin akan diberikan secara sempurna pahalanya apa yang dikerjakan oleh orang-orang di dunia itu. Sing apik ya untuk pahala sempurna, sing elek ya sempurna. Min khairin saking kebagusan wa syarrin keelekan. Wa hum hale utawi apa jenenge? Wa hum hale ta annas kullu nafsin mau rupane jumlahe wong akeh nggih. Iku la yuzlamun ora padha dizalimi. Mereka tidak dizalimi binaqsi hasanatin kelawan ngurangi baguse ana kebagusan sing ora dicatet ndak ada. Au ziyadati sayiatin utawa nambahi keelekan juga tidak ada. Walhamdulillahirabbil alamin.